Thank you.
lo que soy. Thank you.
ati-ati gone nempakake sisane umur niku timur. Yen selatan sakso selane uripmu miturut para ulama gunakno kanggo selamat. Yen utara urip niki mung sementara. Yen barat bareng dunya mundur teng akhirat. Tiap Jawa, Jawa niku tegese lan nggih meneh. Enten sedo, sedo iki tegese siksane wis disudo. Niku golongane kiai, ustaz, pendhita, dalmawan, dalang. Yen mati, mati nikmate wis diganti. Urip ning donya seneng gotong royong, seneng pas seduluran. Niku golongane wong mukmin. Bongko. Bongko niku dibom ning neraka. Golongane sapa? Tukang song. Sinden penabuh gamelan. Yen pejah, pejah niku parane teng alam barja golongane kakek-kakek simbah-simbah. Modal mo niku mo limo dan sadar. Ora sadar tansane dake mo limo dibakar. Golongane preman. Golongane pemain. Yen gugur gunakno supaya makmur golongane para pahlawan sirna sire wis krana kembali ajalia badi niku golongane wong ahli tirakat ahli semedi tilar tinggalno larangan wong sing patuh patuh agamane ana meneh bapak wacane Fatihah iki bapak kok angel mati dituntun makon kon ngeling-eling rupane boke rupane pake dituntun Fatihah ngono to nggih Pak nggih kula iki raseksi jaluk hormat yen to gurumu pandhita dirna ora sedodo bakal diobrak-abrik aneh yen bapak guru Durna kurang raseksi kepingine dadi wanita sing anak nggih cobi Mas kula todine kekuatane kaya apa raseksi padang bayangi ijen tanpa ruang wah kurawa saku blodor bilang
Thank you.
jalan durno. Kue perdito, bentromos perdito, ngoyoro. Kagak duduk, kurang utang. Kue ngaku guru ne Pandowo. Pandowo nanti kok pulang opo. Kuto Dewa duweni jimat jagus kelima sodo. Kaya kok lorok pake. Ingkono ana wujuding sumripas supaya sirna marane apa pitulane Bapak Dalem. Dewaning sesanggeman, dewaning kesabaran. Manungga putra dewa pinaringan wujuding suling Gundha Wijaya. Mula yen putra dewa kae ketan manungpas ora bakal tumapa dayane suling Gundha Wijaya. Lan kuwi ngangkat patine Werkudara kok golek wujude kayu gong susu ing amit. Banyu suci perwitosan. Kayu gong susu ing amit, kayu iku tegese kajeng. Gung gede susuh angin Prabu matuhi napas diwi. Mutuhi tebuk kayu gung susuhi angin wila Prabu matuhi napas nyebut asmane Gusti. Digoleki menyang gunung perso muka gunung perse gunung perso perse jogo muka perse kamurkan. Ning dirai dunuk iso jogo kamur kami iso benduk bawa naksuni dari kangkung bersih dinalik soko ati kersih dinalik kanti minakung tapak ikumpul layak tapak bersih diras kumpul iberi-berat putih perlahangi guru kang suci jogo durune layak sing di papan yen pancen kuwi meguru ya golek guru sing apik nyemplung segoro minang kalbu minang pacangan kalbu rasa pacangane rasa rikol semono broto seno madep mantep nyemplung segoro diklubeti uro nambat mawo. Nambat seojo sambat nowo nutupi babaan bawa somo. Ketemu dewa ruci rokan sejati. Diulang banyu suci perwito sari. Banyu iku lambange pengulipan. Diono banyu mesti ono pengulipan. Suci ora keplepetan dedosan. Sari dadi lantaran dadi, dadi ono banyu suci dadi lantaran dadi. Janaka pinter manah dudu kowe kang kegulang, dudu kowe kang mulang olah kridaning jeparing. Nanging rikol semono ono ratu parang gelung jejuluke Prabu Palgunadi. Purwito lan Pandhita Durna ora kok tampa jalaran pancen kuwi cubluk pangerten babagan manah. Palgunadi bali wirang tumuli apa ana tengah alas. Tumurune sadhang renang peparing wujuding ali-ali soco nampal. Atas titis jeparing. Pantok kutone kue meri kelawan katri maning liyan jaluk ali-ali suco nampal. Drijine Pak Gunadi kok tugel nganti dadian Pak ini. Nanging drijine Pak Gunadi manunggal nang tangane Arjuna. Mula Janaka kae drijine nem. Nang mula sadewa nanti kok ngeboke kandang
hebat kita durno. Ayo, waktu ini aku sabuh, wis dadi gedhe. Kelakon tak kirik. Untal malam gue. Sing lumrahe mabur ewa.
ronggo kok tunggangi tengah samudra kowe iki nagi janji Ubayana ladenana aku kowe bingung apa kelakon ning atase manungsa sanggama kelawan turangga gawe kowe ajrih tegese wedi dibuang tengah jolodri dibuang tengah segoro nabiyan listo kok lakoni gane ngampok gegerik jarak kue soyo mundur terus no mulo katelah sebatamu kue lakdur no sejarahmu mundur Tumekon yang disiing segoro kidul jarane bobot gede nglairke bebayi dijenengke Aswatama Aswatama jaran bener-bener iki anak jaran mula sebutanmu lole anakku tak celuk lo apa tak celuk lole nadyan kowe wis laku kewirangan nanging matamu isih sebranan kowe teko menyang negeri Pancala ya teko menyang Pancala kowe ketemu sedulurmu tunggal guru jenenge Sucitra sing wis dadi ratu orang melu yoso, orang melu babak, orang melu duwe, kowe jaluk bumi jaluk wewengkon Pancala kok karipenak tenguk-tenguk nengung kerja pantok pepuntone kowe diajar dening Sura Gandamana nganti cacat saking denging salira kuwi biyen bagus ning salahing patrakmu nganti mundhuk lakonmu dhewe kaya bekecot kuwi ora mendone kok saya bodro ing atase aku jaluk obat malah aku tok perjoyo tok barang juga tunggu manik kuwi gaman kahyangan durna pegawan durna yen ngono kuwi bakal dadi sliritku Pandhita durna Thank you.
dari budaya mojo parat pun boyo dan kalau alasan berowo kali kos menolak bak dengan kok si berkepala busan nadiro sin senake kali pelabuhan bebek kubur salam be salam diambil teleponan berowo cuma kau yang kos menolak pertimbun oleh kami g tidak tahu prakteknya kosong susu supi ibu hilang koko. Thank you.
Je lan dalem kanca dalem wonten dalem sanggo kuwi sawijine lara kang manggon ana ati lan bisa manjing ana ragane manungsa. Sanggo kuwi bisa dipunung ana sapa wae. Kala mangsa marang wong desa bisa uga ing pokok agama. Nadyane kang asri khotbah bisa uga kepanjenengan kesambungan. Awit tanpa ben sadari penyakit sombong kuwi kerep muncul lan ana tatane. Ana tatane. Ya. Tataran kang sepisan. Sombong ingkang den sebabake krana kagungan. Kagungan iki tegese kedhewean. Rumangsa luwih sugih luwe kuasa luwe dua jabatane pelubuhane luwe terumaman luwe terhormat ketimbang liyane. Iki kan sisa tataran kang angka sombong ingkang den sebabake saka kecerdasan rumangsa luwih sregep luwih pinter luwih pengalaman luwih mumpuni luwih duweni manasan dibandingake dening liya liyane. Ya lanjut tataran ingkang angka loro babakan kebencian umat sami luwih pemurah luwih akeh amale luwih patek ibadah luwih akeh paring nasihat karo umat luwih gedhi ketimbang wong liya dijumbuhake kelawan kahanan kang wis mapan wis penak sahingga ngremehke wong liya. Wong liya dianggep cilik lan ora bisa apa-apa. Coba yen padha gelem sadar apa kang diduweni wujude kecerdasan wujude kebencian kuwi kabeh mung peparinge ingkang maha kuwasa prayogane gedhekna rasa matur nuwun jalaran kuwi kabeh anugrah sing menehi ya Gusti kang maha suci kudune gelem niti periksa diri eling-eling di Antasena kesombongan kuwi sejatine njlomprongake marang kehinaan menyang jurang sing jero. Kudu sabar lan duweni rasa rendah hati kinalyo pepenget lahir tangan loro ora gegem apa-apa nek krono mati ya ora gegem apa-apa teko ya ora nggawa apa-apa bakale mulih ya ora nggawa apa-apa aja sombong yen kon duweni kekayaan salto kedudukan gone sing ora duwe aja ter aja minder jalaran menungsa iku sejatine mung mertamu
yen mancine mulih ya mulih. Lan kabeh mau mung titipan saka pangeran. Sak panci panci tentu disuwun bali. Kula tetep wae rendah diri. Nadia duweni kedudukan sing dhuwur. Ora tetep percaya diri. Nadia pake kekurangan. Ya mung siji kedhuwean kita sing dudu siliyan kang tansah digawa ning dibalik yaiku iman lan perbuatan. Oh.
Aku ini Bathara Kaca, jebulan ini sih terjatuh nih Pandhawa.
Thank you.
Thank you.
kerso tirakat santo poso. Nggih. Ayo saiki salah siji ne waragono kamu sing urung lambang sapa cesia. Nah. Yo cesia. Kalau enggak di
Okay. Yeah.
Kembali, boleh, betul, paling, berpaling, sempurna.
mati jobok dan simpan dan sandung rabu tete pernah jas curigo semua berani abu mari nanti yuto kawan Yeah.
Thank you.
ping songo dibangkitake kahanane kutho uripe wani diroko kelawan wong tuwa lanang wong tuwa wadon romo sato ibune ping 10 jumangkah saka jero lemah rupane ireng matane biru wetenge dikebaki geni ning alam dunya kuwino mangan lewat barang lan dolen karo bocah yatim ping 11 dibangkitake wujude gilani untune metu siune bibire jeber kaya ember ilate katon mlonyo dawane sak dodho awake kebak kotoran biyen-biyene wong iku seneng ngombe awak pengolas lemah bengkak ana makhluk metu saka bumi nganggo jubah gawa kitab ning wajahe merah lambene ditusuk dening linggis nalika uripe seneng ceramah adol ayam ning awake bejat. Thank you.
Samyo Wiro Yakso Haiku Aiku Sampe Sobatan Pansu Lahun Aranku Suropati Dan Jaluk Gendong Gowa Yen Wiso Ngakai Bangkitku Dan jaluk Pak Do, kamu apa nama Gandoko?
Yeah. Aku tansah duweni pangan calon pamincik marang anakku. Aku tansah duweni penjoko besok kapan aku bisa gawe kacit rakane anak-anakmu. Besok yen perang gede dumadi, aku bakal baluimu. Sawijining brahmana minangka dadi
di sisi kulon supaya rakyat tenangan langkah usir doro doke doko wis do kaji karyo basuki joyo joyo wijayanti joyo abu joyo tetap pangis torono anakku pandowo limo mas pandu mas pandu kulon pilih. Mulo takone nang
abiyoso jebulannya abiyoso gadungan kurang koko kami lirak kuding ngopo dokan bono kuding wani tokoko ujungan jil bapak berakhlak mulia kuya sini kuasa kuasa gak ada kuasa anak kodok saya wong kuding totok dilaling lain wih bojone mandu demo noko ning asine kuwi seneng setan seliko sapa ta sing ngerti unta demo kuwi lho ya kuding gak duwe niaji tok kasih rasa sabo tunggal tanpa lapan iku iso nekat ne demo sing nang tetanggaku Resi Dewasa tanggaku iya iya tenang kuwi lho kuding iki nate sambung asmara lan Bathara Darma mulane anake ya persis Ki Darma oh iya coba laras sepi iki lho kuding iso sambung asmara karo Bathara Bayu dhewe sing gumedi kae ya patok apa tane duweni anak werku dol gedine ya sak bayu lho cing sambung asmara kan Bathara Indra duweni anak Jangkoko kunti doyan lanang gawe kan kaya ngono kok padha kagum kayu yo ora aku ora iso kita kandhani yo dik tak kandhani yo dik yo iki aku yo ora saru kunti tau digarap di mulu mongso tamane nak percaya Bathara Asmat karo Aswin dimolong-molong di dalam jangan coba kakak yang menang terus kamu dihanya diwenekin maklim maklim anaknya kembar ini ya ini coba kalau ini maklum di biaya kudih si jin diwenekin kembar kudih ngalak kok wis ngomong supek kalau ambil ngalak maksudnya kuen muni ngonani jane biyen kok duwe rasa seneng karo kuwi. Rasa cewek tanggungmu. Lho, ora di ning takon biasane wong elek-eleki biyen dia tau seneng ning ora. Oh, biasane kok ngono. Biasa. Nih. Tapi ora kuwi mau ya tak gujer. Lah ngono kok mbok ora seksi nggih ketunan ae. Ya, kula, kula Pandhawa kang metu iki diruwat ibune kae. Thank you.
yo labet jangan dikopo pandowo asing dungo dateng ingkang sampun sumare lan perjenengan tansah bekti dateng ibu ingkang sampun rumat rapat rumat pandowo alit ngantos dewasa wiwit jabang ngantos lepat anoman lelakon pandowo rumat ini dadi sarana resik jiwa kabeh kang paling kene uga ing kalang pradesan resik jiwane resik atine saengga kinasih kang maha mulya ditresnani Gusti kang maha suci murah sandang murah mangan sareman padha guyub rukun amin Allah ayo nyanyi podo sesuci lan doyo-doyo mambak mrek kersane jebak agung ya Gusti kang maha suci insan dan